monggo muter muter ya, muter muter muter. Ayo disawer, ditabur, muter muter lambangaken putere pengantin, warga Bapak Minen, Ibu Enan, putere rodane kehidupane pengantin. Kang Jebot, insyaallah nemu kemuliaan keberkahan. Pantes di sawah wadon lan lanang si pengantin, alah si pengantin manis mesme karo somane gawe bunga, gawe gawe bunga. Selendang pelangi aroma wangi, ala aroma wangi Kamajaya, ala Kamajaya Kamarati pribasane, ala pribasane. Bapak Minen senang uripe sugi dunyane jalma mulia, jalma jalma mulia lirikan mata ada terasa. Ayo barisan baris wadon sing seneng karo soma bone bareng ya, uduk-uduk sumpah jiwa, sumpah sumpah jiwa. Ayo sing ditembang pada panuk garane disambung ya, ya nganten wadon ya, sing paling sayang senang ibnu paling sayang nok nina wong sing paling ayu dewek nok nina. Nina, nok Nina, moga-moga jadi istri soleha. Yo, manuk darane disambung. Filosofine nyuwun sing langgeng tentrem sing adem ayem atine, sing tetek-tetek rumah tanggane, amin sing rukun rukun runtut bebarengan sampe tekan tua. Rasa seneng sunyawang manuk pedara sepasang, katone bebas pisan ora angge pikiran, mangan dadang luru tapi ora ngilok padu, iku pertanda tandane rezekine beli kewadahan pengantin tawur-tawur rezeki ini sorek ya.
Singapura Aang Ibnu kesalahane lasana duka wadone kudu ninggal wadon ngembangi silanang-silanang sing lanang aja ladene oh mengkonon mau rumah tangga oh ora pedoman yang mengkonon pedoman rumah tangga nasehat wong tuh